Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nazzala al-furqana 'alal alamina nadhira. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sirajan munira. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad amma ba'd. Para jamaah salat Isya, salat tarawih, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara sedaya ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kita lajengaken monggo kita sesarengan ngucapken puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan, rahmat, taufik sarta hidayahipun. Alhamdulillah wonten ing dalem menika kita saged nindakaken salah satunggalipun dawuhipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika salat kanthi berjamaah wonten ing Masjid Istiqomah, masjid ingkang paling cerak kaliyan dalemipun kita piyambak-piyambak. Salajengipun nggih kangge mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala ila hadi kulin niyatin sholihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah malih wonten ing dalu menika kita saged mengawali tur nggih situasi kondisi cukup kondusif, boten Jawa senasa kala wau nggih Jawa, tapi sak menika nggih sampun terang. Ingkang bahkan menika wonten ing bulan Ramadan kados pundi supados kita menika saged ngati-ngati anggenipun kita nindakaken ibadah. Ibadah menika wonten werni kalih, ibadah vertikal kalian ibadah horizontal. Napa to ibadah vertikal menika? Ibadah vertikal inggih menika setunggalipun ibadah ingkang berhubungan langsung kalian Allah Subhanahu wa taala, kados dene kita nindakaken siyam. Menika ibadah vertikal. Ibadah horizontal inggih menika ibadah ingkang berhubungan interaksi dengan sesama manusia amargi kita menika tesih gesang wonten ing alam donya, boten saged kita menika wau hidup menyendiri, apa-apa menyendiri tanpa bantuan orang lain. Pramila kados ngaten menika ingkang dipun wastani ibadah horizontal. Ingkang salajengipun bilih manusa menika wau manusia punya mutiara. Nggih. Wonten setunggalipun kitab ingkang dipun wastani kitab Nasaihul Ibad. Pira-pira nasihat mauidhah para kawula hamba Allah Subhanahu wa taala. Menika arbaatun jawahir fi jismi bani adama. Nggih. Arbaatun niku sekawan, jawahir niku pira-pira mutiara. Nggih, jawahir pira-pira mutiara fi jismi bani adama inggih menika wonten ing kepribadian manusia sedaya. Menika wonten sekawan jawahir utawi mutiara. Menapa ta mutiara ingkang dipun maksud mutiara menika beberapa kelebihan ingkang melekat pada pribadi kita piyambak-piyambak sebagai manusia. Menapa jawahir pun yang pertama yang menika akal. Kita menika punya akal yang sempurna, menika wau mutiara yang paling tinggi harganya, tidak bisa dibeli dengan uang. Kita berikan kesehatan, di samping sehat juga waras. Orang berjalan di jalan raya enten sing waras, enten sing sehat. Nek dinten akad pagi nika sedaya sehat to? Waras to? Nah, enten sing wong mboten waras, nggih to? Tapi sehat. Lah nika sing mlaku teng pundi-pundi tanpa ngerem, to? Mlaku sok ora nganggo kathok barang. Nika mboten waras nika. Tapi kan sehat. Kudanan ya ora masuk angin, turu sak-sake ya ora
masuk angin. Mangan sak-sake ya ora lara. Nek awake dhewe le aja lunga iki lagi gremes masuk angin kok ndak dikeroki. Coba niku. Sebabnya apa? Ngati-ngati supaya sehat ya waras nggih. Alhamdulillah kula menika mugi-mugi niteni selama Ramadan beberapa puluh tahun niku mboten nate masuk angin. Kula kadang ngomong ngeten iki, lho sesuk masuk angin, ngasah ngomong. Nggih dipun paringi kesehatan, nggih bersyukur alhamdulillah. Ingkang kalih menika di samping kita punya kelebihan mutiara namanya akal yang sehat, itu harus bisa mengendalikan hawa nafsu khususnya bulan Ramadan niki sing ngomong niki tenggon mik niki ujiannya lebih berat kalau wau menika wau dilalah ngene niku ujian kula siang wau enten berita lelayu tonggo tapi pun pindah nggon tapi ternyata badhe dimakamke cedhak masjid. Wah, dimakamke tak jam 2. Engko piye Lah niki kemrungsung puniki. Delalah Jawa nggih to. Jawa kok di WA kok ngeterke fotone arepe latihan taekwondo. Walah kemrungsung malih. Terus mboten saged ngeterke. Kula di WA malih. Dewe napa niku? Kan jemput sebabnya montore macet teng dalan kemrungsung malah niki nek mboten saged mengendalikan sabar ujiane wong siang napa malih wis menjelang jam sekawan nggih to niku pun kita kemrungsung nggih to tapi menika wau sabar ajeng dijemput kula didorong WA sapa sing di WA mboten saged nyambung. Lagi pono WA kalian Gojek amargi nginep tenggen kula mboten nyambung wah kemrungsung malah niki nggih sabar kanca estri kula wong ya kudu sabar ujiane wong poso sing bendina ngomong ning nggon mik lho sing dicoba ujian nggih terus sak sampunipun ngaten ampun wangsul kula mboten sepeda motor ngaten iki medal ajeng tumbas bensin. Teng mergi niku pun menjelang maghrib macet total. Kula gantos dursi nggih ta. Pun kula gantos melampah meneh benten sedasa meneh itu macet malih. Sabar kula ngoten. Sampun cedhak alian pom bensin niku ngoten. Saged alhamdulillah sedaya sampun terlaksana fa insyaallah kula nggih mengendalikan diri menika kok nek badhe marah sapa sing diarepe diseneni ya ora enek sing diseneni awake dhewe niku akhiripun sabar godane wong sing nindakaken amal nggih menika timbalipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika siyam wonten ing wulan Ramadan. Dados niku enten sekawan nggih fa insyaallah mangke salajengipun kula sampaikan bersambung sepisan napa niku akal ingkang angka kalih agama din ingkang angka 3 rasa malu nomor sekawan niku napa amal tumindak niku termasuk mutiara orang bisa bertindak karena punya akal yang sehat. Mengenai sikap semanten kirang rombongan untuk samudra pangasami akhir kalam wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal nayah illa qaumit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.